Tip. Isana ana banyu. Lolo lolo lolo. Disane banyu kedokan. Ajur ya. Tak kira kena disane banyu kedokan iki. Ngawur tok ya. Totong iki guys. Gak gawe solar guys, gawe banyu ae wis. Loh, joki SMP kira. Joki SMP mbrojol iki. Kebeken gak ketok. Bisa keliwatan barang iki. Loh, pancet ta ngene. Loh, watu rek. Gak ketok Pak De. Keben banyu. Keben ya nih. Apa rek joki pemula iki rek.
Jadi pemulane kangen brojol mlakune pancet gak ketok jare. Gak nengah-nengah aja ana lem brojol iki mang jare. Kok mengger terus saya kapan mari ini. Maksudnya teman-teman ini kan. Itu sing watu nih ya.